Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mateng panjenenganipun pangombyong calon putra pinanganten kakung Estu ingkang tansah kinurmatan, mangkahipun dumateng Bapak Ibu saking para lenggah estu ingkang tansah tuhu kawula bektosi. Alhamdulillahirabbil alamin. Langkung rumiyin sumangga kita tansah ngunjukaken raos puji telah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kerahmatan dalah kenikmatan dumateng kula panjenengan sedaya, sehingga wonten ing wekdal enjang siang punika kula panjenengan sedaya saged pepanggihan kanthi manggih rahayu lujeng sak sedayanipun. Amin Allahumma amin. Shalawat salam badhe supaya sumangga kita tansah kunjungaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estu ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah safangatipun wiwit gesang kita wonten ing alam donya punika dumugi gesang wonten ing yaumul kiamah sak mangke. Amin Allahumma amin. Duka patuturipun angka sepindhah meninjih pambuka, semoga dicara wonten ing enjang siang punika kita pikak sareng-sareng kanthi waosan bismillah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Duka patuh cara salajengipun nuninjih hatur pangandikan ingkang sepindhah nuninjih saking sesepuh pangomjong calon putra pinanganten kakung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aminangkani atur saking Bapak Jumadi dalah Ibu amasrahaken temanten kakung ingkang badhe ijabaken dening putranipun Bapak Muhzainal dalah Ibu. Kawula atas napi Bapak Jumadi sekeluarga amasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Muhzainal kaijabaken dening panjenenganipun Mbak Siti Miryatun. Mugi-mugi kanthi ijab qabul sak mangke kita sedaya andhongaken dening penganten kekalih, mugi-mugi dadosaken penanten ingkang kalih lancar anggenipun ijab qabul. Wosing tujuan wonten wekdal menika nglumarapaken putranipun Bapak Jumadi Adiwiyono injih ingkang asesilih Nak Mas Sarijo ingkang sak perlu kasuwunaken ijab dumateng putra putrinipun Bapak Muhammad Yainal ingkang asesilih Deno Ayu Siti Miryatun. Kanthi menika gegandingan sedaya-sedayanipun sampun gumathuk golong gilik saengga ingkang dados kersa panjenenganipun Bapak Yainal tansah nampi asta kekalih saengga gegandingan wonten wekdal menika Bapak petugas saking kantor KUA Kapanewon Sentolo sampun rawuh enggal kemawon badhe kula laksanakaken, badhe kula ijabaken. Namung estu ing mbok bilih wonten sedaya kalepatanipun Bapak Yainal ing sakmangkenipun tansah nyuwun pangapunten dumateng ngasanipun Bapak Jumadi. Mbok bilih sampun siyaga sedayanipun wonten wekdal menika badhe kita laksanakaken. Nyuwun tampahing pangestu mugi-mugi pelaksanaan ijab dalah qabul ing sakmangke tansah saged lancar manggih rahayu wilujeng sedayanipun. Mekaten dateng ngasanipun Bapak Adiwiyono utawi Bapak Jumadi anggen kawula matur nampi kersa panjenengan. Temtu kathah kalipatan kekirangan nyuwun pangapunten
Wasono kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafi jami'il anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Calon pinanganten sekalian ingkang berbahagia, Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Sarengan semoga panjenengan sedaya kita dherekaken ngaturaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kanthi paringipun kanikmatan karahmatan enjang menika kita sedaya saged sami kempal kanthi niat sae, mugi-mugi dados amal kesaenan ingkang tinampi wonten ngarsa dalem Allah taala. Shalawat salam semoga kita kunjukaken atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalah keluarga saha para sahabatipun ingkang estu kita sedaya mugi pun paringi kegiatan gampil lan enteng saking nderek tindak lampah sunahipun. Akhiripun mugi kita sedaya tansah kaparingan syafaatipun wiwit donya dinangkung benjang wonten ing dinten kiamat. Amin. Bapak Ibu para rawuh para lenggah sedaya ingkang kita mulyakaken, enjang menika panjenengan sedaya pun maturi rawuh sepisan kasuwun minangka dados saksi insyaallah samangke akdun nikahipun penyanipun Mas Bagus Sarija kaliyan Mas Ayu Siti Miryatun dinangkung katur niateng penyanipun Bapak Puryanto saha Bapak Tarmin ingkang resmi kasrat saha administrasi wonten mriki. Angka kalih kerawan panjenengan sedaya estu pun antu-antu menggah donga pangestunipun dhateng kekalihipun. Mugi kanthi donga pangestu panjenengan sedaya linambaran rahmat ridhonipun Allah akad nikah enjang menika saged kaleksanan kanthi lancar, wilujeng kekalihipun saged bangun rumah tangga kanthi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sedaya syarat rukun kagem pelaksanaan ijab kabul akad nikah sampun samekta kanthi sampurna. Sae menika miderek syariat agama Islam, miderek berkas-berkas keadministrasian saha miderek protokol kesehatan sedaya sampun samekta. Pramila akad nikah enggal saged kita laksanakaken. Liridha illahi ta'ala wa li syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli niyatin sholihatin wa li kulli manawa salafus sholih. Manfaatan li anfusina khususan li zawjaini li salamah sa'atah wal afiyah wa li taf'il bala wal musibah wa li ahli sakinatan mawaddatan wa rahmah sa'adatan mubarakatan manfaatan fid dini wad dunya wal akhirah ma'a dzurriyyatihima wa ahlihima sa'ulillahi ta'ala lana wa lahumal fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sepindah malih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim.
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتصرون ومن آياته أن خلق لكم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله المحمود بنعمته المشكور بعطائه المعبود بعزته وقدرته المطاع بسلطانه وقهره المرهوب من عذابه وعقابه المحمود بكرمه ولطفه ونؤمن به ونتوكل عليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذات والسر السري في جميع الأسماء والصفات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك رسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما
وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا واعلموا أن النكاح أمر الله وسنة من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم تقبل الله منا ومنكم تقبل الله نكاحهما برحمتك يا أرحم الراحمين أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك أنت الغفور الرحيم فاستغفروه إنه كان غفارا وصلى الله على رسول الله أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Sarija bin Adiwiono, saya nikahkan dan saya kawinkan anak kandung perempuan saya Siti Miryatun kepada engkau dengan mas kawin gelang emas 6,1 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Siti Miryatun binti Bapakmu Zainal untuk saya sendiri dengan mas kawin gelang emas 6,1 gram dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jam'a bainakuma fi khair. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdas syakirin hamdan yafi ni'mah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik wa salatu wassalamu ala asrafi jamil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Barakallahu lakuma baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif baina quluba Masarija wa Mbak Siti Miryatun kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali ibn Abi Thalib wa sayyidatina Fatimah Zahra. Allahumma barik fi nikahihima wa arusihima wa rizqihima wa ilmihima wa umurihima wa jami'il umurihima ya Allah. Allahumma tawwil umrahuma wa sahih jasadahuma wa hassin a'malahuma wa thabbit imanahuma wa nawwir qulubahuma warzuqhuma rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah warzuqhuma aulatan salihin was salihat warzuqhuma dzurriyyatan thayyibah
waj'al ahlahuma sakinatan mawaddatan warahmah waj'al hayatahuma ziyadatan fi kulli khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma yassir lana umurana marahati li qulubina abdanina wa salamati wa afiyati fi dinina wa dunyana wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Ya Allah, nian paringaken dhateng rumah tangganipun Mas Sarija sekalian, rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah, rumah tangga ingkang kebak kebahagiaan, kabegjan, kamulyan, keselamatan, kesejahteraan dunya dumuginipun akhirat, sareng kalian sedaya putra wayahipun binjang, sareng kalian sedaya keluarganipun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Saking kawula kirang langkungipun estu nyumbang punten ingkang dhateng Bapak Muhammad Zainal, matur nuwun awit pahormatan saha kawigatosanipun. Saking kawula cekap monggo ijab kabulaken nikah kita tutup kanthi ngaturaken syukur dhateng Allah taala kanthi maos tahmid kita dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Sepanjang malih kirang langkung punten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita sareng-sareng ras puji lan syukur dumateng asmanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi mapinten-pinten kenikmatan kesarasan kawilujengan saengga kula senajan tasmirang tasih saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapak Muhammad Zainal ing mriki kanthi pinanggih sehat wilujeng. Lan boten kesupen ngaturaken shalawat ugi salam dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kita antu-antu kita tunggu-tunggu munggah lumeber safangatipun ing samangke wiwit donya dumuginipun yaumul kiamah ing samangke Allahumma amin. Lan salajengipun kula wonten ing mriki wonten ngadeg wonten ngersa panjenengan sedaya awet angsal jejibang dipun piji kabiji kalian Bapak Ibu ingkang kagungan dalem supados anglumarapaken sang penganten kekalih tata cara jawinipun anemokaken. Mila para bapak lan para ibu para rawuh sedaya kula nyuwun gongan nyuwun doa lan panjurung pandonga pangestu supados samangke wonten manfaatipun lan boten wonten setunggal menapa alangan setunggal menapa nggih Pak Bu sedaya mawon. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dena Siti Miryatun wis ngadeka wis lilira ning tengah segara anci-anci watu kemloso gendolana kayu gurda kemena kepalu amba slendang sabar drana cundhuka lintang johar sumping ngomong kang bukti jeng setiti jeng surti ya nduk ya paris mule kanggokno sesasi paris sesangga kanggokno sedina pendak nek ana gawene sok glogok atusane wone ketane won pun trima. Cantel kawak jagung kawak ateges pikiranmu wis kawak ngancik bebarayan ninggal ya nduk ya kentang badur kucur-kucur wong liya dadi sedulur ya kaya ngene iki ya nduk ya wingi wong liya tenan ora kenal dadi sedulur malah nek bengi tunggal sekasur paris genuk kanggokno sekesuk pendak nek sedulur padha mlumpuk ya kaya ngene iki ya nduk ya mantuke mane mantur metu. Cukup semene wae ya Nak. Muga-muga kowe tak dongake. Dawuhe Kanjeng Nabi para wali menyang badan sliramu aja wala-wali iki wae lemu maca syahadat kalimah kalih. Tak dongake dadi kaki-kaki lan nini mimilan mintuna ya Nduk ya. Tak dongake untuk rezeki agung halal panjang umur sing ana manfaate. Tak dongake untuk rezeki kathah barokah turah kena nggon rilik nang Mekah ya Nduk ya. Cukup semene wae aturku marang badan sliramu aku karang agek rada mriyang. Iki kon nyuli Mbah Dukun tuwa. Sing Mbah Dukun tuwa sik nomor 5 dadine nomor 6. Maksude turun kaping 6 kaping 7 aku sesuk nek iso. Iki komong nyuli ya Nduk ya. Cukup semene wae nek aku luput njaluk ngapura Nduk nek bener njaluk tambahi pangestu ya Nduk. Ya dibilang Dar nggih Mas. Sendoke kok ra ono Bu.
Mekaten para bapak, para ibu, para rawuh sedaya. Naminipun kocur-kocur. Kula jelaske nggih. Kocur-kocur niku napa to? Wong liya dadi sedulur kenyataan nggih ngeten iki. Wis ngadeka wis mlilira ning tengah segara, ancik-ancik watu kemloso gendolana kayu gordo artine. Ngancik-ancik ning watu kemloso gendolana kayu gordo. Kumping munggang bukti. Sakniki niki mulai ngancik bebrayan nenggal niku jelas. Wis mlilira ning tengah segara. Ning tengah segara masyarakat ki jelas. Ancik-ancik watu kemploso. Ancik-ancike watu kemploso niku senajan watu kaya ngapa dinciki. Gendolana kayu gordo senajan wong tuwa kaya kayu digendoli. Kepanuwa kembena sabar drana, dikembeni kenceng sabar narima. Condok lintang johar jelas kelip-kelip senajan sesuk kuwi nyumbang Wonosari nyumbang Purworejo jelas kelip-kelip condok lintang johar. Sumpah ngomong gang bukti jelas buktine. Jeng setiti nggih. Mekaten para rawuh, para bapak, para ibu sedaya atur kula mbok pilih atur kula wau lepatsa kirang sopan sungsang saring atur kula kilang trapsila kirang wantun kaladuk wani kirang geduga kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun sebab kula kirang pangalaman lan kirang pangertosan awet saking cubruke manah kula lan saking ajrih kabekta kawibawan panjenengan sedaya para bapak lan para ibu para rawuh sedaya. Kula akhir salam saderengipun kula akhir salam kula nyuwun gunga nyuwun doanipun Bapak kaum Rois nggih menika Bapak Nur Mufid supados wonten manfaatipun lan barokah. Kula akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila qadratin Nabil Mustafa Muhammadin Rasul karomati sultan yang ajal wil jani bi barakah sedaya bi barakai ridani calon putra pindangan sekalian keluarga sakinah mawaddah warahmah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya farhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma aslih data bainihi mal walih bainahuma qulubihima mal iman wa asir alwadahama mangasalikin wala ta'al bainahuma bijudika waraka wa qadwan wa arkamur rahimin. Allahumma bainahuma kama baina adama wa hawa
wa kama atabaina Yusuf wa Zulaikha wa kama atabaina Yusuf sallallahu alaihi wasallam ba'aqatil kubra. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa ngafiatan fi jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan rikata batang wa rahmatan bangtana Allahumma sukaratil mautina bil iman Rabbana hab lana wajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Nasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Upacara adat wau sampun dipunleksanani dening nyanipun Simah Dukun saking pihak penata rias utawi tata rias badhe njangkepi sungkeman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka sepisan kula ngaturaken sedaya kelepatan kula tiyang sak rombongan sae duta saraya rikala enjang lan ugi kula sak rombongan anggenipun marak sowan wonten sanipun Bapak Zainal wonten ing padukuhan Padan mriki inggih saking arah pundi lan menapa kemawon estu nyuwun pamunten. Jangkep ingkang salajengipun kinan ngaturaken sungkem pangabekta sedasanipun para pepundhen para pinisepuh lan ingkang dipun sepuhaken. Dalasan ngaturaken salam taklim ugi katur. Dhateng panjenenganipun Bapak Zainal sedaya keluarga miwah kula wangsa sanak kadang miwah Magersari wonten ing wewengkon Padan mriki kula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala wau penyanipun Bapak Jumadi Adiwiono pasrah lan sumarah dadosanipun Bapak Muhammad Yainal supados ijab lan kabulaken. Alhamdulillah ijab kabul sampun kasembadan widodo wilujeng nir ing sambe kala. Saengga kadhiti wanci menika dipun wiwaha dipun jangkepi adat dalsan tata cara jawinipun saking Bapak Yenal. Kula Jumadi Adiwiono ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhat mugi mahanani. Putra sekelan ismangke hanggenipun badhe ngancik bebrayan tansah antut
runtut widodo wilujeng nir ing sambekala saengga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Kula hamasrahaken dalasan haneksani anggenipun Bapak Muhammad Zainal njangkepi darmaning sepuh menika njangkepi adat lan tata cara Jawi ingkang tesih dipun lestarekaken. Penyanipun Bapak Jumadi Adiyono keluarga menika ngiras ngirus tilik besan. Menika namung wonten jajanan lare kasumanggaken Bapak Zainal sedaya kula warga. Mugi ampun dipun presani menggah maknanipun langkung-langkung kerta lan ajinipun mboten wonten. Mila kanthi wonten sedaya kagem jangkepipun anggenipun nyambung pasedirikan bebesanan. Ngaturaken sungkem pangabektos katur dumateng ngarsanipun para pepunden dalah para sesepuh ingkang sami lenggah wonten ing bali wismanipun Bapak Yainal. Kanthi menika atur sungkemipun Bapak Jumadi Adiyono kawula sumanggaaken dumateng ngarsanipun para pepunden dalah para sesepuh. Ingkang salajengipun ugi ngaturaken salam taklim katur dumateng ngarsanipun Bapak Muhammad Yainal dalah sekeluarga. Langkung dumateng ngarsanipun sagung para tamu kakung saha putri. Atur salam panjenengan kita tampi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun kalaksanan menggah ijab dalah kabulipun putra kekalih sampun kalampah kala wau enjang kirang langkung tabuh 8. Kanthi pikantuk doa restunipun Bapak Jumadi dalah Baraya Agung saking Giling mewah sagung para tamu kakung saha putri. Ijabipun putra kekalih tansah kalaksanan manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Panjenenganipun Bapak Adiyono pasrah dumateng ngarsanipun Bapak Yainal. Ing mbok bilih sak mangke anak kula Sarijo cumondhok wonten ing Pedukuhan Paten wonten ing dalem menika. Estu ing sak mangke boten badhe kita beda-bedakaken. Badhe kita anggap sedaya putra kiyambak. Lah kanthi mekaten saestu ing mbok bilih mangke anak kula Siti Miryatun cumondhok wonten ing Pedukuhan Giling kita sumanggaaken Bapak Adiyono sumangga anggenipun paring pitedah wewarah tumraping bebrayan agung ing sak mangke. Ingkang salajengipun kejawi nak yenaken ingkang putra gegandingan sedaya sedanipun sampun kalaksanan wonten wekdal menika panjenenganipun Bapak Jumadi Adiyono netepi tradisi ingkang lumampah wonten ing wilayah kita menika tuwe besan. Lah kala wau anggenipun tuwe besan ngaturaken boten saged mbeta menapa-menapa. Namung estu wonten ing wekdal menika ugi ngaturaken minangka sarana nanjih ingkang awujud pisang jenis sekar sepelik minangka sanggan. Kanthi mekaten menggah kersanipun werdinipun mugi-mugi sesangganipun Bapak Muhammad Yainal dalah panjenenganipun Bapak Adiyono saged rampung wonten ing wekdal menika pisungsung ingkang awujud angsal-angsal menika kagem tandha sih katresnanipun Bapak Jumadi dumateng ngarsanipun Bapak Muhammad Yainal. Kanthi menika awit peparingipun sedaya menapa menggah wujudipun panjenenganipun Bapak Muhammad Zainal amung nampi sanget ngaturaken ageng matur nuwun. Mekaten ugi mugi-mugi sageta berkah lan manfaat dhateng panjenenganipun Bapak Yainal sekeluarga, panjenenganipun Bapak Jumadi Adiyono
pikantuk ora lintu saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi sak murwatipun. Amin ya rabbal alamin. Wasono kita akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggabati cara salajengipun nonijih ingkang pungkasan panutup ananging saderengipun hati cara kita tutup embo bilih anggen kawula nderekaken lampahipun hati cara bahagian wonten ing wedal siang punika saking awal dumugi akhir tansah kathah kalepatan saha kekirangan estu saking kula tansah nyuwun agunging pangapunten. Dan semonggo hadi cara bahagian wonten ing wedal siang punika kita tutup sareng-sareng kanthi wasan tahmid kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin.
Mbak Siti sama Mas Sarija selamat menempuh hidup baru ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. Happy wedding. Untuk Mbak Siti dan Mas Sarija selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, dan warohmah. Amin. Pun pinten dinten Bu nek rewang Bu. Waduh.